Malam, Jo. Malam Pak Igit. Gimana Abah Kirun ana Cak Kadir? Cak Kadir wis akrab karo Pak Murdono jebule wis suwe. Nggih. Lah kowe kira-kira akrab karo Pak Murdono iki kapan? Kula akrabe kalih Bu Murdono. Nggih. Kowe kuwi Bengi niki kula dimulyake pun didadekke kepala bagian. weh karo Bu Lurah Nggih. bagian apa? Bagian delok Mbah Kirun karo Cak Sudir. Kok Cak Sudir? Cak Kadir. Nah aku wani mau baca. Iku dibaca. Dibaca apane wis karek balung ngaruntut ngono. Lho, ngece Jo. Nek sing mbacok Abah Kirun aku rada kuwatir mesti titis. Heeh. Lah nek sing mbacok Cak Sudir, Cak Kadir. ya Cak Kadir ora kuwatir aku. Lah sebabe Meleset terus, Pak. Kok nyumet rokok we kliwat. Lang nek sing mbacok Mbah Kirun aku kuwatir. Lah nggih, Nek Cak Kadir mboten kuwatir. meleset. Meleset. Kowe ngerti Napa? tembung meleset. Meleset Kuwi sret. padha karo ngelokne Kadir picek. Sing muni picek sapa? Sing muni picek sapa iki mau? Aku krungu kok jenengku dilokno picek sapa sing muni picek? Tak antemane sing muni picek sapa iki mau? Iki lho. Aku. Awakmu. Ya. Gak wani, Ron. Sing bayar iso gak dicangoni mloto. Ngene iki. Piye-piye Jo? Gunane serawung ngeten iki dagelan sepuh-sepuh. Heeh. Sepelan. Lah kula kan dagelan ijen. Iya. Ning dinggon dhewean-dhewean paling gur karo sinden karo dalang. Bengi iki kowe Piye-piye? Piye le? Cak Sudir Kadir. Kowe engko sesuk tak antemi dhewe lho. Kowe iki kenal apa ora to? Ora. Iki lho dagelan iki. Ora. Sing Oh, nang iki to. YouTube, ya. Sing kene ning YouTube. Heeh. Tak bolong. Jolang. Sopo? Tak bolong. Nuwun sewu. Cak Kadir karo Cak Sudir iki kudune sugih Sudir. Sudir niku sing duwe dalan. Lho dalan. Jalan Sudirman. Ora ana jalan Kadirman niku ora ana. Saiki sesuk digeti Dilem lho. Sudir. Film ya Kowe iki dal meneng engko tak kane dhuwit 15. Akeh. Ngelem kok. Angger ngelem 15. Jalan Sudirman. Nah iya. Ora enek jalan Kadirman. Kadirman. Kuwi ngelem apa ngenyek terus? Hah? Ya ora enek bedane. Lah kowe mau ngomong aku dilem. Lah kuwi cewek Lah ki dhek ngomong apa mau? kowe diceluk Cak Sadir, kuwi Sudir ki Sudir. mergo jalan Sudir. Sudirman. Kuwi enek nek Kadirman ki enek. Oh, ngomong ngono. Jeneng mulihin. Wis ya wis, Jeneng mulihin. wis gak apa-apa wis engko tak nambahi 1016 ya. 750 wis sampe wani nambahi. Iya. Wis pokoke muga-muga Cak Kadir sehat. Amin. Panjang umur. Wis. Ngantek-entek wong. Lho. Kebablasan leh mundongake iki. Lho, entek wong susah karek wong seneng. Oh. Awake dhewe iki nek anane wong nom mergo ana sing tuwa, anane wong tuwa mergo ana wong sing kaken lan ninen-ninen. Kudune sepuh asepe saya ampuh. Lho iku. Udu. Apa? Oh, nek udut Rokoke apa? Udutku kaya apa? kaya udut dum-duman. Udut. Nyek kowe. Lah napa to? Anggitmu ra iso tuku. Niku tumbas to. Iki meng ndelikne nggeke Pak Murdono. Oh. Ayo padha ae ngoten niku padha ae. Jo bersih desa ndongake napa dhateng marga mriki. Ah, mboten ana liya pokoke berkah sedaya mijelaken desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Nyembadani anggone tetanduran sing pegawe muga-muga mundhak pangkate. Amin. Sing petani muga-muga Kowe iki omong apa? napa Sing pegawe apa? mundhak pangkate. Wonge wis pensiun kok. Mok kon mundhak neh piye? Nek ngoten mboten sida. Mboten sida mundhak mergo Lah, iya. pensiun. Sing isih tugas, Bah. Oh.
Dadi Yo sabar Jo karo dagelan tuwa-tuwa sabar. kula dhewe mbayangno kok, Pak. Piye? Aku sok nek ngantek umur kaya Cak Kadir kok ngono lho. Lah kowe iki urung umur sak kadire rupamu wis bosok ngono lho. Kowe iki karek balung tok. Lho, apa rumangsamu nom lho? Jejer. No, ayo. Piye? Takono wong kabeh kae, nom ndi, Dik? Nom ndi? Takoni pisane. Nom ndi? Krungu kupingmu. Gen. Dijejer. Jolang kalih Kadir sae pundi? Kadir sae nggih? Sae. Kadir sae napa sae? Sae. Kadir sae napa sae? Rumangsamu wis bujur ngalor ngono kuwi. Aku gur takon Sae kok. napa Wong sae? ya gur takon lho. Ora Dik. sida. Ora sida sae. Ora sida sae. Nek ngono Kadir mboten sae. Loh, ya sae to. Lu sida nek. Tegese iki sae anggone leladi panglipur ngono lho, Mbah Kadir. Nggih. Mbah umur 75. Wah, sampeyan umur 250 ngono. Loh, kowe ro Iki ora? cek nyepeda motor lho, Mas. Benar. Mbok Harley. Weh, hebat. Oh, isu-isu jam 4 rung plus. Dek keri montore buat. Jadi dek Montore bablas to. Wah, kowe iki aku wingi mari nendangi wong lho, Ron. Enek wong tenguk-tenguk ngelokne aku tak tendang tayel. terus Aku kejengkang e, Ron. Oh, tak kira ki ya. Kan melumah aku. nun sewu Mas Sigit. Lang Pripun? iki nggo pepeling ya. Nggih, Dadi seniman, dadi artis kondang, ngati-ati. nggih. Ora seniman tok, masyarakat Indonesia aja ngampek kena perkara sitok iki, aja dolanan narkoba, Oh nggih. judol, Weh. ngeslot. Hati-hati. Betul. Iki Betul. dina remuk wong perkara ngeslot. Gunakan HP yang sebaik mungkin. Nggih. Iki Leres. tenan aja tugase Pak Polisi. Engko bareng gak ditangkep Pak Polisi dipaido. Lah. Padahal wong-wong iki kudu sadar golek sandang pangan sing lurus-lurus wae. Nah, padahal jenenge judol utawa slot niku ora wis sanepa to. Heeh. Lho, slot keneng apa kok ora oleh dan larangan. Delok sing do ngeslot kae. Slot ora entek bangkrut niku. Malah sok minggat. Nah, kok. iya. Ah iki ya nuwun sewu ya ora ngrasani. Almarhum Mas Gogon ya tersangkut. Mas Polo ya mlebu. Ngono ta? Terus Mas Doyo astagfirullah mlebu. Kowe ya tau mlebu ta? Lah, piye to, Ron? Aku mlebu ping 10 penjara. Gak enek wong roh. Tenan Nah, kok iki. gak jadi berita? Loh, Kowe mlebu kasus apa? Loh, nyambangi doyok, nyambangi tesi kuwi lho. Kok gak ping 10 enek aku. Nunung bareng Ya. Iya. Sudah. Ngono kok ya. Dadi pepeling Pak. Pepeling. Ngeten iki nek ora dagelan sepuh minangka dadi pandegane kanca-kanca dagel ki. Wo alah lara awake dhewe. Mula dagelan nom iki kudu ngasu kaweruh. Ngeten nika lho. Ketoke alon-alon tetepe napa kelakon. Coba karo sinden aja. Nggih. Ana Mbak Lila saka Loh Gedhe kuwi kene. Lah Mbak Lila sing pundi to Pak? Nomor loro menika Wah, sing cocok. masih legan iki Oh. sing golek momongan. Cin. Kene lila. Panas mlaku ora nggawa payung jale diseret. Dalu Nduk Lila. Sugeng dalu maling Mbok Yung Cange. Nah, bengi iki sampean diapit Abah Kirun, Mbah Kadir karo Suatu kehormatan kagem kula. Sulang. Nah, iki Nggih. gak Asmane apik, Pripun? pripun Abah? digoreng enak, dibakar enak. Nila, Lila, Lila. Oh, Lila. Abah. Nggih. Mbah,
Lila. Oh. Lila. Karepmu. Apa? Nyuwun sewu Mas Julang, nggih. Sampeyan niku napa ndamel skincare to? Skincare napa? Sampeyan raine apik banget putih niku. Lah niki tangane kok ireng ngene. Oh padha mbek aku. Lha padha irenge. Nek panggung ya wedhakan. Nah, Julangi skincare perawatan. nah. Raine putih, sikil ireng, ya tangan ireng. Heeh. Sawangen rak kaya knalpot. Kaya Knalpot tapi kula kaya kentol kena knalpot. Lho kula knalpot kan wani ora sandalan. Lah Mbah Kadir ora sandalan. Nganggo sandal lho. Aja ngomong-ngomong. Jempolku ki tugel. Agek eruh aku. Agek eruh lila Sikil cek utuh cek sehat tok ngomong jempolan tugel. Baik. Lambemu nek Wong ngomong jenenge dagelan ya sak entuke terus. Ngono mbok bahas tak jotos bisa. Lho, melu-melu Abah Kirun lho melu. Ayo, Mboten, Mbah. aku ora apa-apa Mas, wis tak kon nyateti putuku kok. Wani karo aku ping pira niku karek motong. Ngono kuwi nek pengamate dhewe. Oh iya. Sakwanian piro 100. potongane? 100. Padahal aku pengen 6 irun. Ya karek 150 pingku. Tak gecek wisan. Lho, kalong 150 nek. Malah kalong 100. Aduh. Karek 50. Ayo, Kali 50 ya. Ron sepurane Kali Ron. 50. Kowe kok nek temen-temen tak jiabut mondolamu gitu. Lho. Utang 100. Tambel 50 dek. Tambel 50. Tombok ceket. Heeh. Wis aku tak mulai Mas niki. Mulai ya. Wong kowe Pak Murjana, kula mantuk mawon nggih. Nggih. Kali sinten yang? Kula Nggih. karo kowe yo. Alah. Oh, isek greg. Mbak Lila, request terbanyak Nggih. kodang kuning, Mbak Oh, Lila. nggih, Digarap kodang tayub, kuning. ditoto karben guyub. Wah. Ting pokoke. Ketok yo gelem ora gelem gandrung karo Julang kowe. Alah, yo. Nyapa? Wong iki neh. Wong wedok iki aja sok nyawang wong lanang perkara rai, perkara rupa. Lah sebabe Lagi Lho, Ya. kok nek wis kadung jatuh cinta, Heeh. wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah Terus apane? napane? Apa kuwi, Jo? Ati Pak iki. Oh, ati lah lek ku ndelok kemeng isoren. Lho kemengisoren wong awakmu fokuse ngono kok. Ati ki ning Ning kene. mriki. Dari mata turun ke hati. Ngono. rungokno Julang lho. Lah iya, setan. Nyawang dagelane aja rupane. Kowe engko nek kadung jatuh cinta. Ning nek lilai karo Julang. Iya. Sida jatuh miskin. Ora Kok jatuh. saged ngoten to, Pak? Ora jatuh cinta cek. Lang Dalem. tak wae perawatan. Nuwun sewu Mas. Nggih. Perawatane napa, Pak? Kowe iki mbok deku berhasil tenan. Leko. Napa, Pak? Skincare perawatan. Nggih, napa niku? No, iso putih no. Glowing. Carane pripun? Denge nek loro produk. Napa niku? Ya kok gak tawar wonge. Lho, Sing kene iki dijajal, ya ta. Nggih. Terus kene jajal. nggih. Kan dhuwur wabang, Wih, alergi, sing isor putih. Raine kaya gendera. Ki Agustus ya tak kerek dhek. Oh, niku skincare apa? Aja ditiru ya, Nduk ya. Mboten. Ku araimu abang putih. Mas Jolange pengen nom to kaya aku ngono awet nom. Oh, kepengin Sampe nomor pinten to? resepe nembe 57. 57 to. 75 ben kaya aku nom. Ah, carane? Iya. Sampeyan ndingkluk mawon. Nah. Sampeyan ngomong, "Apa kuwi?" Apa kuwi? Genah manukmu. Kowe kok ya manut ae to, Jo. Guyu. Pon awak itu mung guyu. Tak kandhani. Wong tuwa iki jare kudune dinut. Lah dinut tak jebule yo dir anu Mbah. Ngati-ngati lho. Wis. Dibawanya Smaradana. Rasida. Nggih, request Bu Murdana.
konjuk ibu-ibu PKK. Nggih kok saged seragaman nggih Pak, mboten jarak niki Pak. Oh, sama-sama Bajunya coklatnya. terakota. Iya. Satu hati. Oh, Jolang yo ambak nganune pendopone Jolang nggo perkumpulan ibu-ibu PKK ya Jo kae. Terus do nglumpuke do nyanyi kuwi apal Jo Mars PKK. Mars PKK niku nggih harus tahu Pak Iki. Pripun coba. Biasanya ibu-ibu menika saderengipun perkumpulan dimulai menyanyikan Indonesia Raya dan Mars PKK. Piye lagune? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Ngoten niku iso kumpul-kumpul, do takon-takon program kita apa? Program kita apa? Lah nek sing kemis sore wong 10 nglumpuk tok ngono kae mung sithik Kok tok ya PKK apa? juga niku Mas? PKK apa? Lah apa? Bang Mekar. Oh. Bang Mekar. Omahmu nggo perkumpulan Bang Mekar. Bang Mekar. Kae yo do nyanyi. Udah nyanyi. Oh, padha apa kae do ngucap apa kae? Nggih, saderenge bayar nggih. Kami berjanji Heeh. akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Terus Apabila anggota tidak bayar, yang lain nalangi. Sing guyune banter dhewe Sing meru. guyune banter iku ya mek kok. ya. Pak Sikit tembe mbok takok wong Bu Sikit ya melu. Opo iya? Bojoku bayar piro bulan? 217 Pak. Wis entuk piro iki? 40 bayare ping 50 ning ajeng digoling. Nggih. Ayo Lila. Ini, Nadyan. Ayo Lil. Amin. Kene wae aja ado. Pripun? Aja cedak-cedak kadir. Nah, ora ana dalan Kadirman iki ora ana. Nadyan. Nadyan wujud temung peksi Upama Lila dadi bojomu tenan piye Jo? Wah, umpama Lila dadi bojone kula ngono. Ron. Omahe tak Peksi iki apa, Ron? Apa? Peksi. Batako. Berarti nek toko batako ning toko kae tumbas peksi ngono. Ya. Yo. Aku wong goblok ya manut ae. Ya, peksi. Cak Kadir. Jolang niku nate merantau teng Madura niku 3 tahun ya Jo kae Jo. Oh nggih. Iya basa Madurane ya lumayan. Coba gandrung Lila nggo basa Madura piye. Berarti iso cara Madura no. Sekone Nek siji apa? setung, Nek loro, dua, nek telu, teluk, nek seminggu, 7 hari, nek saulan, Dik. 30 hari. Gak kena dihapusi iki kurang ajar. Lah wong dhek meneng kono delok lho. Lho sing delok iki mau iki to? Iya. Masa? Heeh. Lho rumah samu iki sapa sing ning kene ya? Awakmu ta? Aku Dir anu Mbah. Awakmu. Aku. Tak kira patung nih, Mbak. Jak mau Madura Jo. Dorma kabar aja kate. Yo beres, Dik. Lakoni Mas saiki. Oh, dia tak lako, Dik. Lakona dina nyare PC. Lu nyari WC. Norok nikah sih. Salah. Berempa PC. Norok kakeron ki. Oh, pinter iya. Niki Lu mau nginggatkan. Lu ya nduk-nduk, Dik. Aduh. Dadi kowe Jo sing nembang Jo, ketokno kowe ora mung basa Madura, ora mung basa cara kewan ning yo cara nembang barang yo iso. Nggih kali niki ben sinau. Nggih. Memang tekan apa peksi Iya. Batako. Nek broto iki apa? Semen. Oh, broto semen. Bronto. Dadi Bronto, omahmu semen. nek wis tuku peksi karunan semen Bronto. yo brat bronto iki mau. Wis sak karepmu, Dik. Alus manis nyengsep. Suarane sapa Pak Dalang iki? Kok enek suara enak banget sapa? Kita sih? ngece karo kowe Jo. Sapa iki, Run? Suarane apik banget, Run. Apa? Suara. Aku ora krungu. Oh, budek iki kuping musisian. Suarane sapa Dik iki, Dik? Suarane sengko. Kothok anggrek. Sengko. Oh, suaramu. Iya.
Ah. Mola aku janji 15. Engko tak kei 20 ya. Mau wis utang 50 karo Mbah Kirun kok malah ngekeki 30. Nek nembang mbok ora usah karo mecucu Lah biasa nggih, kok wae. biasa ngono lho Om. Kok aku malah wedi koyo ape didoni. Biasa piye to? Lah masih biasa mingkem biasa genah ngomong kok. Loh. Lah ya to lho ameng ngidoni tenan. Tak kandhani. Awakmu kok cara duwe bojo aku kudu bersyukur. Lah kok bersyukur piye? Loh, omah masih ora mbok tutup, ora ana maling. Lah kok ngono? Lho lah aku turu lah untuku ketok kok. Dikira mesem. Dikira guyu. Oh, masane meleh. Ah. Ngono, di bojo merongos kok sedih. Jangan. Iki ada kegunaannya berarti. Ono. Tutuk seperti ini. Ono wayah rendeng kae ora uman dos, ora manu puretno geret dadi larian. Wal, Oh iya. kaya pelaktor. Nah, Terus Lil. Suwenggan kula golek isi podang jenah. Mikmu ijolan karo gone abang. Amit abah kula. Nggih. Nene. Ibu bunga yang ati Mripate. Tersundut. nyapa Ya ngrokok ya duwe kok nyedot kayak kancane. Oh, Tak iya. balik kok. Tuwe kok diwalik lho ya. dah iya itu 50 Julangi karo nembangne muni crit tak wene julang. nah Muni. nyandi Lah kowe iki muni ya, kowe ora tau gawe iki. Wah aku sak sedotan kowe muni crit ganti. oh nggih Nyanding. cerit Oh. Crit diganti. Kowe Lil sing nembang Lil. Nyanding bisa Munia Mike kuwi lho. cerit Ganti ngono. Cerit. tambah cerit cerit Lho gantian. Benadil. Ojo suwe-suwe. Cerit. Kowe wis cerit ping pira lang? 2 kali Aku wis cerit ping pindho. Kowe wis cerit bareng. Cerit ora crut wis pindho. Terus nesu. Sing cepet. Iki Cepet nyedot cepet. cerit Oh. cerit Sing cepet. Cerit. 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 Gak cerit-ceritan. Ya mesti ngerokok. Ngene iki sok bleset lho ya rumah kamu. Coba podang kuning Mbak Lila. Nggih. Dikancani karo Mbak Putri karo Mbak Lilis. lah Ya. putra daerah Duh sing bonang. Wah. Mas Kolek. Kolek ayo lek. Nung ning. Ya, podang kuning karya Pak Darno. Ayo.
Kijing miring Mas Bari. Kijing miring Mbak Putri, kijing miring sing njok para iru-iran. Luar biasa. Nggih. Kula niku tokoh-tokoh Blora tuh dulu Kabar Akam, Kabar Eskrim, Wakapolri, sakniki dados menteri Bapak Jenderal Agus Andrianto, biyen migas ya Mas Tekno. Tokoh-tokoh Blora itu luar biasa. Nggih, Laras. Benar pirsa Bandara Solo itu Adi Sumarmo itu diabadikan jadi Bandara Adi Sumarno asli nih saking Blora. Tepuk tangan untuk Blora. Luar biasa. Makasih Pak Kapolres sama jajaran kepolisian luar biasa. Kula nyekseni Mas Sigit. Nggih. Jadi Bapak polisi ke depan tuh luar biasa. Banyak yang sudah dilakukan, bahkan di pelosok-pelosok Nusantara. Melihat Bapak polisi jangan hanya di daerah. Mabes Polri di kepemimpinan Bapak Kapolri, Bapak Jenderal Sigit Prabowo niki luar biasa. Jembatan tuh dibangun ribuan di pelosok-pelosok. Bahkan pertanian tanah-tanah tandus yang maune gak bisa ditanami, Polri tampil menyuburkan tanah-tanah sawah-sawah di pelosok Nusantara.
ada di daerah Kalimantan tuh selamanya nggak bisa menikmati air bersih karena dari Bapak polisi sekarang ada air bersih yang dinikmati oleh masyarakat Indonesia. Dan dulur-dulur kabeh, Bapak polisi ini luar biasa. Nek awakmu kena opo-opo, jangan takut lapor Pak polisi. Hubungi langsung 110 kuwi telpone. Langsung ditindak tegas. Ono. Nek masalah julang niku sing sering kena masalah gitu. Telepon aja. Wong niki dagelan top kok Top niku pripun? tanpa upah purun. Lah iya. Niki anu nuwun sewu, kancane putrane Pak Murdono Pak Haji, Nggih. Mas Yoga nggih melu. Mas Yoga. Kebetulan akrab kali Bangkit Yuyudono. Nembang le. Ragil kulo. Ngene Mas Bang. Bangkit. Kene Mas Bangkit. Wet, yo kene. Kene. Niki mohon izin Bu Bupati niki ragil kula. No, Bangkit Yuyudono Pak Kapolres. Nggih, alhamdulillah saged sowan mriki, Pak. Kula nggih bingah niki. Bungae Lha Dek wau, perkara niki wau to, Pak Dekadir wau to, geger terus kali Bapak. Ten mobil nggih geger. Terus dugi mriki nggih geger. Kula nggih seneng to. Ngerti wong tuane geger kok seneng iki ya ta? Nggih niki prospek lho. Prospek Pak Sigit, niki minggu depan, Iya. minggu depan niki badhe minggah Saduk Jotos. Weh, elak. Penontonnya mesti akeh ya Mas Bangkit. Nek aku ora mundur karo bapakmu. Kowe percaya ndak? Aku wingi dikeroyok wong 7. Wah, hebat. Loh, tenan. Wong 7 nih mlebu rumah sakit kabeh. Loh, lah awakmu. ngeterne aku mah lho. Oh. Biasanya Ngeterne aku tibae. aku ki ora umuk. Apa? Karena saya ikut bagaimana Bapak polisi ke depan. Litbang Kompas survei. Iki ora anu lho, survei ora abal-abal. Nek wis sing nyurvei ku Litbang Kompas. Dari Kompas ini otentik dan jelas. Jadi Bapak polisi kepercayaan tuh 82,4% kepercayaan bangsa Indonesia ini terhadap Bapak polisi. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Nah, kepuasan karena pelindung pengayom, pengaman masyarakat 67,6%. Citra polisi tidak pernah bikin pencitraan tambun kerja nyata untuk bangsa Indonesia. Citra polisi 71,5% tahun 2006 ini. Tepuk tangan untuk Bapak polisi. Terus? Apik kaya ngene Juli ya ora wayangan to. Lah iku moro. Dalangi Mas iki. Ya nanti ini Pak Kapolres baru 3 hari kok. Nanti hari Bayangkara tahun depan. Baru dipikir. Dik Bangkit niki bener-bener putrane Pak Kiron to. Bener. Nggih, no. Kok iki semune ora percaya sampean iki. Kok mboten percaya? Sampeyan kok takon Ini lho, kaya umume ora iki ya percaya. umume. Heeh. Nek bapake elek iku anake ya elek. Kaya aku kan elek. Heeh. Anakku elek-elek pantes. Heeh. Lah iki lho. Bapake kaya ngene, anake ganteng ngene iki. Iki terus piye? Ceritane piye, Durun? Tanggaku ganteng-ganteng. Tuwapuk lambemu. Oh, bapake bagus e kaya ngene kok. Dedeke iki lho padha. Alah. Iya iki. Iki Padha karo Lah pundake. kowe iki semetere gak ono lho, Run. Lho aku nek karo Bangkit ning bandara pas ning Napa? Taiwan ning Hong Kong. Wong. Mosok Ngopo? Apa? Niku anune kan napa Pak De? Cek tiket niki lho. Cek tiket niki lho. Ah, kuwi. Niku kan rencang kula. Terus Lah kan kula medal riyen ten Metu. imigrasi niku. Terus? Imigrasi tit lolos terus. Loh, sama siapa Mas Bangkit? Lah niki lho kali bapak kula. Loh, petugasnya terus muni piye? nggih, petugasnya terus loh, Mas Bangkit kok sama Doraemon ngoten.
Nabita. Nobita. Tapi ya persis. Persis matamu. Lagune napa Mas Bagit? Doraemon tenan. Lagune apa? Lagune apa? Napa Sing so diri gamelan apa? Nggih, anu duet mawon nggih, Pak Igit. Oke. Wis Ya, milih. karo Mbak Ida Wele. Monggo. Milih. Anu lintang mawon. Lintang Lintang asmara. Samara. anu karo Mbak Yumu Nggih, engko gak beda. enek masalah. Nah, Nek karo kuwi apal wong sing ngomong kowe. iya. Ha iki kan manak mantu. Oh, nggih. Ngono wong ki adike Mas Guntur, Heeh. Mas Nita kan garwa iki. Wah, Dadi aku karo Cak Dikin almarhum kuwi pisan. pisan. Lah iki ngerti. Napa kula sering masalah to, Pak? Heh? Napa masalah to kula? Alah lele. Ngomet nek wong tuwek no Cak. Resiko punya anak tampan, Bah. Lho. Kok panjenengan zaman nom-nomane napa nggih mboten ngoten kaya Dik Bangkit ngoten niku, Bah? Kowe rasane kono. Lho. Niki kaya bangkit tapi separuh. Oh, separuh. Separuh kaya bangkit. Lah, sing persis Bagit iki malah jolang. Coba Jol, jejer Jol. Oh. Kira Pak, Pak Jolang. Wah. Candrane pripun Mbak niki candrane? Bangkit ki mawa cahya. Mawa cah. Ngemu cahya. Nggih, Delok sumunar. maju alang. Lah iki ngemu nanah ngono. Tabakan Nyermumu. hatimu, Mas Jolang. Bangsamu kok. Ayo kono isih timur kaya. Nek jenengan Aku ki yo isih. isih apa? Wis ngalor. Lagune Lintang Asmara. Nggih, nggih. Oke. Coba kaya apa? Jo, lungguh Jo ngelek-eleki pemandangan kuwi lho. Pun kula batin. Pun kula batin. Ana kali dalala Mbak June niku. Nek karo kula aman. Aman, Mbak. Sing amanke malan. Nggih, jaman ketoprak Joko Kendil Abah Kirun nggih, wah Mbak Ida Lala sing dadi Oh, JSMKI. SMKI karo Cak Bagio Joko Kendile. Heeh. JSMKI. Nggih, Pak. Pangestunipun menika wah panjenengan estu guru ingkang boten kersa dipanggil guru. Dados Aku yo kepengin bolak-balik kok diceluk guru. Kowe nyapa? Nyapa to? Ngentut to kowe. Mambune berang-berang. Yuk, coba Lintang Asmara, Mbak Ida karo Mas Bangkit dados. Ayo, Mbak. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setia aku bisa anduweni marang sang Yasulasmi. rasa sengsem kang nglimputi lintang bulan dadi saksi ubayane tatan balenjani janji sapaya bakti sapaya bakti
rapi mong eling manis sing ati setiaku bisa manduweni marang sang Yasuati. Matur nuwun Mas Bangkit, luar biasa. Mas Sigit wis nelorke putuku Awang Alhamdulillah. karo Jagat. gagak Nggih. gagat Nggih. jagat Nggih. kono Jagat. aku nek nyeluk dalang ya dalang aku Jagat. jagat kuwi entertain besok. Oh, Wah, marketingnya luar biasa. Awang, aku mulai SD bantu bu iso gelem bakul barang nang sekolah. Lah. Coba Ya kelingan ae. kelingan aku bocah kok kaya ngono. Pak iki lagi lulus S2. Tak kon nututi Mas Leng nek iso doktor. Aku rung duwe lho dalang profesor. Kira-kira Mas Sigit iki besok. Insyaallah. Nek Bangkit iki wis tularan Rangga. Wong wor-worane ya kuwi. Kon golek S2. Lho, Bangkit ki ujiane ngendangi Kutut Manggung lho, Mas. Oh, Ngendang apik, ngendar murid Kang Witaradya. Ngendar apik. Gayane ya karo Rangga ke belajar dalang. Lah Rangga kan ya mulas wayang, gawe wayang. Bangkit ki sarjana seni, wah tenan, marem aku. Mulas. Wah, hobine Mas, Napa? mancing. Piye to Le? Wis ben sakarepe kono kok. Mbok dicontoh bapake. Aku ora sekolah kok. Aku SMP ora lulus kok. Lah iya karepku ya kowe iku ora usah sekolah pisan ngono. Ben padha bapake ngono. Nek Bang Kadir lho biyen tenan. Napa? Lho, sak bangku karo Sandirono biyen. Lho. Nang SKKP. Apa kuwi? Sekolah karepe ora karepe kuwi dadi. Aku ning pesantren no. Nggih. Pesantren di. Lho piye to? Ning Tebu Ireng setahun. Terus Lirboyo setahun. alhamdulillah. Ning Gontor setahun Le. Ngaji Dodolan sarung. tuwapuk lambemu. Dodolan. Iya. Nggih. Nun sewu, Mbah. Nggih. Menika guyone mengke sambung nggih gara-gara Wah, iya, lambat no. sikil lakon. Jolang ben kerja no. Nggih, mengke Rasa sedakep to Lang, besok nek wayahe ra ya disedakepe. Kok yaene wis pengen apa piye kowe iki? Dagelan kok lungguh karo sedakep sok nek wayahe iki disedakepe. Ngono. tenang ya, tenang ya. Sedakep ae rumangsaku. Mengke pas gara-gara julang badhe atraksi, Mbah. Wah, mengke jolang niku kula nu nek kalih anak kula wedok Idalala. Nggih. Kuwi nek caritane wayang Jawi
vokale banter. Engko julang kon dadi Anoman, muwenek terop iki ya ta. Nek wis menek, Oh, gak mudhun. lah nyapa? Ayub-ayuben. Gak iso mudhun. Medun dase sik, Gus. Engko tumbal atraksi ya. Matur nuwun Kang Murdana, Kang Haji. Bes kabeh sak omah sukses. Monggo dipun lanjut. Nggih nggih tak bacetke lakon langun biyen cawe sesaji nok mundhak nampa duka tak derekke mak.